kangen ku tanpa upama aku kangen matem rene mung sliramu kang dadi telenging ati wis lawas nggonku nunggu sliramu mung leledha ngeling ana rikala dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus ing batin kene pokoke Mas tak eling apa sliramu ate ketemu ing nalika iku sande ayu sumunar netramu sore kang edi among kesemu sing ora kuwati najan bidodari kalah manis hanya sengke ati semar sabrang lekok-lekok neng omah bingung jae wono saupama urip iki atiku goyang paingen sliramu sing marai besok kapan aku bisa nyanding lintang panjerino sidaningan kula sakate cokek campur sari ada irama Alvaro Audio Pucuk Potret CKC Nada Irama oh yo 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 sing nate ketemu ing nalika iku sande ayu sumunar netramu sing ora
widodari alah manis hanya sangke ati Semar sabrang lekok-lekok neng omah bingung jae wono saumpama urip iki wah yang ngono lho Lek hatiku boyang paingan hae oi ayo tak eling pancen seliramu sing marang parai besok kapan aku bisa nyanding lintang banser Atur sembah nuwun. Cih, guru kali percogi perus kasepuhan. Pangapunten Mas, kula tak teng. Nontonanmu. Lah iya. Wiwitane Sik. Anu Mas ting-tingmu rada angkaten Mas ya. anu lho Mas, kula ki rada sudarungan lho Mas. Heeh. Iki ora, sik sekesuk iki nyapa to judule sudarungan kabeh. Penyanyi nek makame gur giedang ayo ngene iki. Dononano. Jenengan ya Mas, kok tak terus nih. Jenengan. Cekah aku. Ya dituntut to Mas. Wiwitane handerek sang bake wes aku buka tok Pria bagas kang oleh budaya sawen menyang kutha gedhe. suara kok ya kaya ngene iki jamune apa to Mboten jamu kula ora Mas. jamu Heeh. Bendera terus yung-yung Milo jeng rawuh Pak Dejono selendang kuning kang saking bukit Iki sing seneng aku. Selendang kuning sing saka wukir iki sing seneng aku. Heeh. Jadi kenyon desa, kenyon wayu sing saka desa. Oh, ngaten Mas. Termasuk itu ada berempat itu. Jenengan Mas, aku nek kok godhone iki lali terusan. Jenengan niku aku ki wis rada sedaro ngono iso. Aku tak gawe kok. Ya monggo Mas. Hah? Swara kurang permono ning wasis ngrum Hanggrung marang benda
baleni, Piye baleni. kok ra kompak? Baleni yo. Ndang. Oh wis tak galur-galurke lho, Mas. Suara baleni nih. Anggrung rombarang bendoro. Wes kompak nih iki Mas. Kenapa wis bar sarapan iki mau? Tias lestyo pijer ngencangake alis. Ngintang. Terus tresno sesidemen. Oh. Saire dibenerke dhisik. Saire dibenerke dhisik. Oh, wonten sing klentu to, Oh, Mas. iya. Sing pundi? Biasane luwe becik kelon. Hei, jenengan iku. Luwe becik patenono timbang berpisah. Yen selestyo dari wangi samudana marang kula werna karo bulan putra liwat kincang
Wes kok iso. Teko ngendi? Ki wong sapa lho Mas sing ngendang Mas? Sing ngendang sinten Mas? Sing nang Heeh. wong Jogja. Wong Jogja be, impor berarti ki mau Mas. Import. Jian kok ya enak ya Mas Ya, ya. iki pengendange import. Impor. Iya. Urip ana kutha gedhe kemenak tekoke amasa isine kemen apa wae sadyan sesideman asih kesembadan. Ayo lek Yusuf yo. Yo, yo. Irama
kangen kok yo koyo ngene ora gampang Kok lali janjimu pian kan tata kemi gelang dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi ayo masih pancen ora ketut laku babar pisan ora gumun dasare ono liyane luwih saka aku sing iso nyenengke ae tenan nek pun enten liyane sing iso nyenengke iki biasane lali iya nggih yo soalnya suwi mas ora tau Nggih. diunek-unek nggih monggo tresno ati tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin aku ora lila dalang kalung mbok wene mbok rondase Ayo Osa Aku mung tansah Osa nalikane biyen urip kekurangan senadyan wis pisah suwe rasa kangen kok nyapa yang ini ora gampang kon nalikane kowe ayo enake mas lilo galang-galang diwene ilang ono Pali tenan kok. Pancen kowe ora ketut. tinggal aku babar pitan ora gumun dasare ono liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke Hae. Ilang ten. Waduh, Bu, sik. Cik, aku nek cetuk mbok iki tak waske. Wis siap biasane lho nek nyinden gawa buntut. endi to mas buntute Pun mlelep. aku ki apa anu kae apa piye ki apa wowo Oh ya. Pun monggo dilasi, Bu. tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin aku ora lila gelang kalung mbok wene mbok rondo Matur Nggih, sepanuhun sembah Bu nuwun. sampun katur Nggih. menika pamundutan lelagon Nggih, sakepanipun Mas. Pak Burhanto. oh ngoten
susu? Yo. Maksudnya apa terlalu cepat? Dok, nek tekok penyanyi kene aja ngono. Nah pripun? Iki apa age-age Mas ngono. Oh, apa gage, Mas? Mendah. Aja lali pawelengku. Uga manakamu janji-janjimu. Aku kang satya satu tak enteni nganti saelengmu. Respon jumbo.
Aku Janjane kowe nong Yendi kelagatmu mas Sajak nyupriyani Hatiku sudah konsen karo wanita liya oh matur sembah nuwun ora